Syahene rampung wis bahagia iki. Arek leren. Wis rampungan to. Ya wis no, Mas. Nek wis gak yo mulih. Ndek kepiye lho? Lah terus arep ngopo? Aku mbok diwarai nyopir bis JB5 kae sik lho. JB3 kan wis tahu, arep ora iso kan wis tahu nyopir to, Mas. Lah aku mbok opae apa to nek tak warai nyopir JB5? Tenang ae, Mas. Engko teko ngomah tak cekelne pitik. Lah gur nek mbok cekelne ora tok masak yo padha to toto. Ora aku tak tukokne panggang kok. Ya wis ayo ndang tak warai ayo. Ya. Yo. Lha iki ngopo to malah nyongkoli e? Kowe liwat to kiwa kono, Mas. Aku tak latihan starter JB5 iki. Ya wis ndang nek no. Lentuk ya aneh-aneh kon ngelatih nganggo JB5 barang lawang kene mlayune rene barang. Ya wis kendang kono kayak di starter to. Lah iki piye Mas carane nyetater iki? Iki sing ndi? Lah lak tenan to ora iso. Cetoke kae digeret sik. Wis, Ndi? Wis. iki wis. Nah, ganti kontak. Sik, aja langsung duripe gan cetuk-cetuke ilang. Oh iya, ngono ya, Mas. Heeh. Wes dang starter. Nah, Urip, Mas. lampune kayak durip nih. Sing ndi iki ya? Iki. Oh, Ya. ya. Durip Terus? sik. Iki yo Iki. tak urip nih. Yo lah. Padang Iya. to. Wah, Mas. Wes. Wes, kayak ayo to, kayak mlaku to. Sik, Mas. Sik. Iki persnelange teh kira Mas, tekon 7 ki. Ya iya terah beda karo gone dhewe. JB3 akeh iki perhelenge. Lah piye sida dilatih apa ora kowe? Ora sida, Mas. Lah wong aku tekon 6 lalen iki teko 7, Mas. Lah aku ora sida mbok opahi panggang ngono iki lho. Ya ora sida, Mas. Wong iki mau ya ora sida mlaku, gur lagi nyetater tok kok. Kapan nyandi malan? Ya yo mulai. Ora sida dijajakne panggang lento aku.